sirep Data Pitana. Punika tawarnanira kraton ing Guwa Sela Mangleng. Ingin ngene caritane ingkang pinangka lenggah Nalindra. Ingin kepareng jejuluk Prabu Jata Yaksa ya Sembat Jatra Gimbal. Prabu Jatra Gimbal nalika semanten sirna awit sangka Raden Arjuna ya Raden Janaka nilar putra kalih ingin pinaringan kasih Raden Kala Srenggi lan Raden Srenggi Srana. Kang samangke den pasrahaken marang ingkang rayi Dewi Jatagini. Rengu ing penggalih Dewi Jatagini mresani marang kang putra Raden Kala Srenggi. Ingin sawetawis samangke datang kesodar datang kersa munjuk amung kesdu arsa nyuwun pirsa marang kang ibu sapa to kang ngukir jiwa raganira. Dewi Jatagini prisa marang ingkang putra sajak rengu ing galih alon aririh kanthi sareh angang ngrepih marang ingkang putra mrih mendha pasungkawani kepareng rukmeng daya kawijil pangandikan ndangu marang ingkang putra kan saiki Dewi Jatagini sawenya prisa marang ing putra kang pinuju Sungkawa Najanta mresani rengganing kraton datang kepareng rena ing galih kepareng rukmeng daya pangandikan kawijil. Ngadeni marang Raden Janaka banjur ngrebini sakwise ngrebini aku bloko Raden ampun ngantos cuwa ing galih estunipun kula menika Didi Dewi Kuntul winanten ing saestunipun kula menika Dewi Jatagini saking negari Sela Mangleng. Raden Janaka sing ladeni iki ya kaget. Lho lah kok iso aku ya tak bloko karo kowe nek aku dudu Janaka ning aku Prabu Jata Yaksa aku njerit yuk badar pulih dadi ibumu iki lah sing dadi Janaka ngerti njeritku aku badar njur glundung-glundung sak geleme dhewe badar dadi
Kakang Jatra Gimbal. Dadi kowe kuwi anake makmu gedhi. Kok iso nglakoni ya? Lah wujude Raden Janaka kok nggih. Aku ora ngerti yen kadangku tuwa ning gebajut njur kepiye meneh apa ya kon baleni. Dadi kowe yen arep ngawau Sudarma, bapakmu ki pakmu gedhe. Ya kadangku sepuh. Badhe menika Siwa. Kasunyatanipun menika tiyang sepuh kula wajib kula sembah. Sakmenika wonten pundi, Bu? Nah, sakwise badar dadi Kakang Jatayaksa ora nrimakake mergo tindake Janaka sing dianggep gawe wirang. Mergo sing dandani Janaka Kakang Jatayaksa ya Raden Janaka kuwi mau. Goleki Raden Janaka ora uman stampel bapakmu mungsuh Raden Janaka. Tekaning dodo wong atuamu Kakang Jatra Gimbal, temekaning pati ana madyaning wana kula. Jaja muntap lir kinetap bang mawinga bengis muka maragata lir kabaranang netra kocak muntar mandire tep mangala cakra kerot-kerot kanang waja yen gugu karo aku wis rasah lunga-lunga trimakno jel kabeh lelakon kuwi mau kang murba jagat kang nemtokake mboten kula badhe males ngudi tuwuh lara wirang sedanipun Kanjeng Rama ciri-cirinipun menapa Raden Janaka yen pancen ora kena tak pambeng kuwi bakal males ngudi tuwuh lara wirang ciri-cirine Janaka kuwi wonge bagus ora ana sing padha wong sejagat yun pamit kula badhe madosi Raden Janaka kula wangsul wonten kula sira mangling yen samu saged nyangking sirahipun Janaka. Yeah.
Kianake utang patil udira kang nyembur Eko siji diwatak manunggaling ngrasa gagare manguni bangun ana peteng dudu wengi ana padhang dudurina petenging ngantaka badhanging nala Ladal Raden ngabdi nyadong dawuh Kakang aku nyadong dawuh Kakang nyadong dawuh Den enten apa ning rombongan kutha dipithake sedaya Namun semadya tata-tata samanci nami dawuh mboten badhe ngucapani mangkaten. Ala fasara benare. Ina boleh apa iki? Dak lindolono. Enak apa iki? Mbese apa iki umbine? Sandur solet som ini udah main hotel lu itu loh no ya lah cangkama rasa amang ya kawana amang aradang akamang kalah banget amang-amang kang pacatat cangkama rataran Alah apa ini sudah sambil meluwe. Rasa sombe, rasa sombe. Mbah Semui, ayo semongko do. Lemaki we. Ada nanti lo, berapa dah we, ayo. Nyauti dek onco-onco we. Lambimu batik. Ambil batik, ambil masjid. Rasa cangkeman. Bajangang. Kabeh para buta-buta tak kandhani. Kowe tak bedalake mung supaya tutpuri marang lakuku njampangi lakuku saka kaduan. Aku duwe kewajiban kang kudu tak rampungake. Aku bakal malesake sedane sudermaku. Aku kudu goleki sing jenenge Raden Janaka. Mula kang iso kowe tak tata. Tak dawuhi mbok menawa sing kepethuk Janaka ki dhisik kowe sak wadyabala. Aja nganti gawe kuciwa, ora perlu dieman, ora perlu diwelasi. Janaka paten ana sirahe adepna ana ngarepan. Sapa sing bisa nyangking sirahe Janaka bakal nampa ganjaran kang gedhe. Sang Hyang Tata Galana Kalono kala takut maring kucingnya kang mawinggis wingis kororo para kakiri-kiri kakiri-kiri dihun toto nggih sendika kiraka kula badhe toto dicawiske gamaning buta guber penjelmian gapit pengisati bokor wadah getih keranjang wadah balung nggih tak cawisne dicawiske bokor wadah getih keranjang wadah balung plastik wadah kathok aja nganti mesin keri ya wis kasesek adah atu ya sama salah lap jenenge anu wis wirang ya mar
Ya. Cangkama. Dadanan di jambaran arti ongkol jambaran. Aku jamuk rolas yang ngisor. Ngisor yang 6 rolas yang ada wuwe, ada jambaran rolas yang ngisor. Goblok. Ki kok buta loro kan gelut bae iki. Ana sing dong. Di Lun, ayo goleki Janaka. Ih. Sangka ciri-cirine Janaka ibu paring dawuh. Nglak kokope gedhe Janaka. Nggih. Ndang budal iki srika. Raden Kala Srenggi nata para wadyabala ing guwa Silamangkeng arsa ngambah Semantara murah bisa terwaca nggih mirsani marang kawontenan awsangka gedhening buta nggih ngambah Semantara Raden Kala Srenggi persasat kaya bisa angeyupi lemah sak hektar jembare sinabeting carita ora kowe adeging pertapan ing Bung alang-alang. Pertapan ing Bung alang-alang.
ingkang kepareng enggah pandhita kang setangkung gentur tapani ing peparap Resi Dana Wilapa kademarang ingkang wayah Bambang Irawan pungun-pungun Yasik Mardaya Sang Tapa Resi Dana Wilapa pirsa marang ing wayah Ngabyantara tebih sigra tinaketaken urip mengdayo kawijing Sang Mahayogi Sangusnya Semedi mungging pacarabaan mungging pacarabaan tangwan ningali wijiling sasongko kang saking argraning arti putuku bocah bagus Irawan kula nuwun wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Eyang sumengko pengabot jronggonmu ngadhep ana wigati apa nyun pangapunten Eyang kepareng ing wayah munjatur sanipun Kanjeng Eyang sewu lepat nyun ageng pangabsana ora ninggal Subasita ya tumulya matur kula midhanget pawarta bilih para pepundhen kula ngamarta sampun amatah Kanjeng Prabu Bathara Kresna kineng andhita wonten negari Ngastina bilih negari dipun jabel mboten dipun lelakaken sampun terang terwaca yen to brang Baratayuda badhe tumapak Eyang kula badhe ngetingalaken dharma bekti dhateng para pundhen kula badhe nyadhong pangandikanipun para sepuh minjang menapa putra-putra Pandhawa kadhadhapuk pinangka senopati wonten ing paprangan Kanjeng Eyang pramila kalilan inging wayah badhe nyuwun pamit sowan dhateng para pepundhen
Nggih. Tak kandhani ya. Jeneng para kuwi dititipake marang aku, aja nganti pisah marang aku lan ora perlu lunga-lunga ana ing pertapan Bungalang-alang. Lah nek nganti kowe lunga banjur nglirwa marang wewalerku, mengko sing nampa duka aku dudu kowe. Sepisan kuwi kaping pindho. Iki dina Taliwangke. Kena sinebut dina Cakra Carik Wesi ora kena kanggo lunga-lunga sapa wae. Jer upama ta dikerak mesti bakal ana apese, kurang bejane bakal bisa mbebayani. Taliwangke menika menapa? Ya karang bocah saiki dadi ora ngerti petong. Dina Taliwangke kuwi ora kena dienggo lelungan. Jeriyen cara wong tuwa nganggo petung, lelungan golek rejeki kuwi nganggo hitung dina lan pacaran supaya bisa rancak lakune kelakon nggone golek rejeki ngono. Badya Karantya medal kaalang-alang ana malumpat kepeksa kula badhe swan wonten ngersanipun para punden kula Eyang. Panita kang kinarya wangsit pindha kumbang semadu sarining dawang medhano ngelmu kang sunyata kang sunyata mengkuliring kasarajanan wis ora kena tak pambengi temenan mboten Eyang. Ya wis. Ning sing prep ngati-ati ya. Kabeh wong tuwa kuwi ngeculake apa wae kudu mawa pretung. Niwa semulyan pancen ora kena tak pambengi mangkat to nanging sing praetna ngati-ati. Inggih yang kepareng nyuwun pamit wedal menika. Ngati-ati lawan. Sawang kok kaya layon lumaku. Rasaku trataban ora kepenak. Arep nemoni apa to bocah iki kok dadi ana perbawa ninggal gondo kang durung tau tak gondo. Irawan sing ati-ati tak tutke kadohan kowe.
kang sangat bagus semuanya kamanungsan liring eko dikamantyan-lono kongas sing mawas lengleng bronto ora kok dadi laku kok samber-samber karo manuk dandang iki ana perlambang apa wit mau kok dadi krungu bocah nangis iki anake sapa mbok ora idep anake sapa-sapa aku ora ngurus sing baku aku mlaku tumujing sowan kersane para sepuh muga-muga aku enggal diparingi dawuh dadi senopati Rama wa Prabu kula nging sowan badhe cemadung benjang menapa kula dados senopati po ndelok ana sadya kang ledang lumaku mongko bagus iki Janaka aja takon ndrak cokot pedhot gulumu semis Kang Mantara Raden Kalasrenggi Raden Irawan den anggep Raden Janaka sigra den candhak jangga kacokot tatas Raden Irawan Sirna pun majaning wana surem diwangkara kingking surem diwangkara kingking lir manuk sweng driya ilang sirna denya memanisi wadananira kumal kecemranya meratani mring salirane
pun melesten nyuludira kawangkang kekono kekono bang sumirat larak tenan tos mulane sok nggugu karo wong tuwa tongger nggih tak omongi tak kandhani iki dina taliwangke kaya tok sepelekake iki dina cakra carik wesi malah kokean lehmu pitakon bareng kowe tak culke kedadian kowe temekaning pati ayo sambat to kowe Janaka oh Irawan kowe dianggep wong tuamu Raden Janaka waduh luput sing tak pateni Janaka jebul klewu Irawan sing tak pateni yes kaya ngopo kowe tak bakal tak rukti bakal tak swargake aku ora lega rasane ngatiku nek aku ora matur karo bapakmu kowe dadi banten nggih kowe bakal tak pondhong kandamu kalono kala takut maring kosonya kang mawingis kira para kagiri-giri jendong rimut payu putra ora kleru lek kumateni tak kira nek Janaka bul jenenge Bambang Irawan lha mbuh ora idep wis sapa sing tak pateni muga-muga ki ana sambung rapete karo Janaka bakal tak tututi tekan ngendi kowe Janaka tak ancam padimu
ayune sak suruping sang ngareng arko manti soroting sasong kang anut gemilanging bumi yekti lamun to sinebut arena manti ning wengi remu-remu padangi sawenya surup surya ketingal sasongko andadari jadi engkono sawetawis kena sinebut lamun top madya candra tegese wulan purnama sang sasongko andadari wonten ing brangetan ketingal lamun to remu-remu pepadangi saya manengah lakun sasongko gumiwang mangulon pertondo wis tumengking gegandenganing lakon kena sinebut wis wancine gara-gara
kara-kara mapake matya latri pramondo satriya kang gantongan semeti ama lagi gayo yang aning kayo kayung yon re raharja prakawula jroning negeri natan kanto nyuluh apa nyuluh kodhok oh. Sing gleleng sing bunang demah rakudane lho bunang yo diserok-serokke sajake ndem-deman karo sing ngempul karo sing enong mutar kowe aku ora apa-apa ora kudanan wis rasa dadak crigis gek nembang wis mesti sing enong mau radus mesti sesore tenan kok didusi kudune mau ki aja nganti kodanan ki ketek dicopot dilumahke. Dinggo tadahan yo dinggo langsung dadi men ngekum sirah rewengi ngono lho. Tembang. Cengkoke ngene. Neno nano sowanku wis prayogi tekaku padha basuki. Jlong jling kaloli pelone mumbul no senggake waranggana iki digatekke engko mumbul engko ki balone dong ora do kene omong kok mah kono nyamleng mangan bae kono iso nyambi aku gewes engko sikek tak pikire tak kok iki sowanku wis prayo wah gleleng demeh teles wis gewes lungguhku nah iki pas kelarasane apa terus? Loh, larasamu wis pas.
Lungguhku wis prayogi. Kuwi jenenge ora pas. Dhisik dhewe mung pas lho. Jan dhisik dhewe cok pas ya aku. Yuk barbaran iki cok ora patek pas. Nino nano nino nano nino nano nino nano nong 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 nyung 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 nino nano nino nano nino nano nino nano. Oh yes kongslek lambene. Sowanku wis prayogi, sowanku wis prayogi. Giman kepiye kok? Sowanku wis prayogi, jlang kalulon lilike mumbul. Jengkel lah. Andekno kok nyuntleng-nyuntleng wong ora teles iki. Wis. Sing nembang aku. Nino wis, nino nangko. Monyet iki. Sing nembang aku kok kowe. Ya kono aku latihan kok ya. Gusti Allah pun pangapura. Kowe iki mingkemo ya nyuk. Sing nembang aku. Ya kono ya tek ketek. Mah nek aku ketek. Klonggoku contonan wis ayo bareng amamu